Sing kendangke bakul es. Yo, margine Rahayu Tampur Sari asik. Sing tak tresnani rita wengi wong impi-impi biasane ini aku ora bisa lali wong sliramu pepujan nek ngati angel pancane topi ini kok. Oke. Ning apa sliramu teko ninggalku koyolan putar di mana-mana sing tak tresnani rina wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali tak bisa mung sliramu pepujane bojo Raiman. Mobil sakmono kok nabrak lho. Lan jenengan ki yo petakilan tekan kono barang. Aku njaluk es. Apa yo nggawa dhuwit jenengan ki? Ora utang. Ya ilah. Mas wis bayar urung? Urung. Gusti Allah, aja ngisir-ngisir ke aku to, Mas. Mas ngono kok dadak ngemis barang lho ya Allah. Yo, aku kan jujur Mas, aku njaluk es. Jaluk modalmu kuwi. Yo aku bayar ini bojo ditekake kowe terus. Ana bayar sik.
Jul 100. 50 judul 100 setan iku piye? Bayar kono lho, Mas. Yongko. Sakno. Engko ya, Mas. Sing penting kelapa muda ijo apa kayak aneka rasa. Ya. Rasane piye? Nyos. Ada rasa perawan, ono rasa. Rasane apa? Ya Allah, Gusti. Hei. Deloko. Ngombe esok delok. Lah muni kok. Ayo lebokke ni. Ning apa sliramu teko ninggalanku kaya tak gendong kemana-mana hatiku sarang-sarang jagustiku lanyuwun ngapura enak tenan Pak susune tenan Mas seger awan-awan ngombe es susu seger es degan kambil ijo. Rada asin. Nah iki kambil apa, Mas? Kambil melodoh. Pak tunggu. Ayo. Gondelan. Ayo ndang digayengke marni rahayu campur sarine payono pimpinane dibugel MC-ne munggah ning pucuk gunung dhuwur bianget ngedange teramenak to pi matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya cari campur sari apa ki Bukil elek tuh. Bukil. Lagune Gubuk Asmara ki, kowe iki bocah ki malah bukil guguk barang ki lho. Gubuk Asmara diaturke. Itu jenenge kirik. Aku mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Aku panggilkan becak kereta tak berkuda becak sing ngendang rodok ngene Gubuk Asmara so wah pengendang ngomong ngene yo spesial kagem Pak Haji Joko Bude Pur Pak Haji Joko. Saya toh terus berarti lanjut iki. Wah, pokoknya nek ijo iki. Nggih giliramu. Jatuh
catetan cangkemmu. Apa? Catetan. Aku ngomong catetan mau Oh, ya. cangkemmu ngono. Aku ngomong catetan. Catetan dudu cangkemmu. Catetan ngono, cangkemmu. Hei, catetan sajroning ati. Yen luntur saya marah ati. Aku kowe dadi ora mikir tabrak. Mapan. Ning gubuk asmara. Monggo Pak Haji Joko. Spesial Pak Haji Joko. Pak Sumati. Ayo deh joget aja ditahan. Keol. Kentir. Karang jati bergoyang. Keliwat taman kelingan. Bukah. Gubuk kae biyen tak golere ning cagak gapak Balak. Kowe iki lho penyanyi ra pengalaman. Lah piye? Wong nembang Oh, Bapak ojo lho Pak, ojo sakmene mbok yo ditambahi sing abang. wis masuk wis. Mau dikeki pirang-pirang barang ngono kok ya. Aduh, aku dadi enggak kepuinak iki, aku dadi alah piye iki. Kowe ora ngerti Pak Haji Jumadi kuwi. Napa? Kowe engko nek sing Orang terkaya di Semanan. ora Pak, Bu Hajine nek pun kondur. Wah. Waduh, Bu Hajinya ya. Nek ning kono tak 5 yuta. Walah. Lah kok aku enggak kecipratan, Pak? Ndek ben ning kono. Mosok? Bojone ya. Iya, jare bojone. Wis kono 5 juta. Lah iki agek 50 iki piye iki? Wis kono kondur kok. Tenang ya. Tenang, tenang. Masukin Dik. Catetan iku cangkemmu neh kowe. Ojo, apa iki? Udu Dik. Udu. Jenenge ya. Jenenge gubuk asmara. Biyen kae tak go aduh tresno. Kowe dadi garwa mergoleren ning gubuk asmara. Gubuk kae nyimpen wati. Wiwit biyen. Tumeka saiki. Gubuk kae kebak crita. Wayawangi. Nganti gagal rino. Jan, masih banyak ternyata. Cik uang tenang aja. Nyanyi dhewe lho. Pokoknya aku nyanyi sampai meteng. Pak Haji, kula sing nembang lho, Pak. Neng to aku yo yo. Ya nyanyi dhewe saiki. Jadi sawer kowe kok. Yo wis. Catetan sajroning ati. Daten luntur saya marah ati. Aku kowe dadi garwa margoleren ning gubuk asmara. Pak Haji ya sampai bawah aduh
Gending Rahayu campur sarine wong Indonesia. Mas Hengki, lah iki nak nang omah kepiye iki? Lah iya, aku kakean anu apa? Iki nek kon latihan iki malah ngaji kok. Aku kakean tutorial ya, Mas. Iki nek kon latihan malah ngaji. Ngene kon njaluk jatah. Iya. Lah ya golek ana Gil. Pring kuning. Nganti kagawa ing mimpi. Kawan-kawan liramu wis teko. Jroning ati dadi gelo. Tak enteni liramu ono. Monggo Bos Haji. Kandhane iki catetane wis nganu kok Pakde, kena banjir. Berarti jatahe sak lembar ilang. Nah iya, lakno apa kena anu bong-bongan grogol pas kae to. Nganti kagawa ing mimpi kawan-kawan liramu wis teko
ta? Iyalah. Ditarik no. Ditarik piye? Mlebu YouTube barang kok ya. Lah dhek YouTube ya beda. Nah. Umpama takon delana Gusti engkang nentokake muga aku kampun tinggal antuk pinayung saking yang witi Niki ditutup jenengan. Umpama takon delana nanging Gusti kang nentokake muga aku kampung pinayungan mriki wang witi. Spesial kagem Mbak Star Sel yang punya Hongkong. Kangene ati padhe bodong sewindu. Pak Haji Joko kok mriki kok suwi. Susah kepengen ketemu wong ayo keputanku ora beda rasane ngatiku
rasa kangen ra bisa mari ya mung epa kang bisa nambane kene nang mah ra tau latihan karo Hengki latihan karo Rapi malan Mulai nang omah iki piye Mas Hengki karo Mbak Eva kan dek latihan karo Rapi latihan papit motor metik lho aku sowan rone malah pintune dikunci iki kok tanggal piro to jane iki tanggal pira iki dolane karo Rapi terus terakhir cil kowe ngrungokke kuwi polahe kuwi lah iya Rapi lho cah enom seneng tanto ayo jan dilebokke lah MC mumet kowe iki ganti lari Mas Nur Sugeng rawuh Mbak Eko nanane ayo anu ya ya Allah iki tanggapan social intisan iki kok katut-katut mau lho katut-katut langgam mau ke ganti laning ati mau ke le aja sumelang ya aja sumelang wong dados tresna ana di mana anak kambing saya ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing wes ajeng Pak Dik iya nyukek yuk sewindu suwe kowe lunga pamit karo aku yo wong ayu bebunanku ati susah kepengen ketemu wong bagus apa dina wengi tak ati-ati aku tetep nunggu kowe balik rasa kangen ra bisa mari namun epane kan bisa nambani kowe iki dirasani bujum jogetane pae ngene padahal Yo bene to Mas. ngono iki marai masir lho Bu Evani seleraku video tontonamu bocah kok Nggih hae ngoten lho. Mas Nur ki urung-urung kok diparingi Mas Nur sepurane bukan Aja sok ngono. bukane ora mau sing entuk jatah gandeng error terus ya dipotong no Wong sedekah ki ngira nganggo wektu Ora ngono kapan kuwi. iso. gara-gara ipane pade dadi error aku mau sabar jenenge Aja semelang matur suwun Mas Bogel mengke sambung melih Kandilane ngati. Maka yo Ayo kek kemas.
jroning ati aku isih tresno opo sliramu ora krasa yen kangenku ayo tetan ayo umpama ayo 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 campur sari dijob 15 juta kleru kabeh ora ngono sones tak bayar syuting tak bayar nek hengki tak utang lah kok malah dadi pikir aku gusar ngene wong pring kuning kok tekan ngendi kok MC-ne iki yo nyelelek tekan ngendi pring kuning dadi lah kok mau kok nyambunge nang kangening ati ya aku lali ya wis jan-jan iki ngati-hati aku sok mesti kena potongan karo Pak Supri lho. Bener. Mulane, Pak. Ini satu lagu jadi 2 lagu gitu. Jing-jing bonus. campur sari paringi sajen. Sampean ki tak aturi rene ki ngemsi. Aku ndek latihan nek ora bener diarake terus dituntun. Lah kok diblondrokke nang kangening ati wis ora jelas iki. Pring kuning mangga. Pring kuning dadi ati. Ono kembang desa Purwosari ana di mana anak kambing sayang opo sliramu ngerti yen pring kuning gawe kangening ati yo jroning ati aku isih tresno ya Allah opo sliramu sugeng rawuh Pak Darmin layen kangenku tanpa umpama Mas Allah yen bengi rapi saturu tanesah kelingan aduh sliramu wong bagus ayo kowe bakal lali nalika sliramu pamit bali udan deres sing jalari ati mantep aku toning jroning ati piye mau piye kowe pengen to kowe pengen to sugeng rawuh Pak Darmin ya Allah kangen aku pirang-pirang tahun lho Dede sampean kira ngejob neh ora wis mboten sah lah kali alhamdulillah Dare mengke lah aku nek kangen Mas Nur
Pak Tete Armin, Gel. Mas gue. Nggih. Iki ana sing maringi arta ki bukan nyawer karena seneng. Pripun Karena melas aku. Ora apa lagune. Lah latihan gladen niku penting, Pak. Estu. Mang gladen terus ngenten ke gladen tiap malam Jumat mesti dadi. Masa? Dadi apa? Malam Jumat dadi anak mesti. Iki kaya. Tapi ya. Preng kuning monggo. Preng kuning dadi